omahe sik endi ya, Oh, Mbak? mriki niki njuk ngilen. Oh, iya. Suwun ya, Mbak ya. Nggih. Ngopi cah, sore itu ning jaba. Cuacane cocok besok-besok. Wah, bumbunya si mbok ya ora dipeceli. Mbok ning ndi mau ya? Hah. Doreket kabeh. Iki kursi barang. Lah mbok kursi siji-siji yo telesi. Kopiku. Rokok ya nek ngenai Pak RT wingi. Bar jagongan karo RT ini untuk rokok go mulai rokok siji. Iya arep go nglanjari kacang kok nglanjari jipang yo iya. Nah, iya. Tembok. Ngene iki yo nek ana gatro karo Google lak jane cocok kon ngewangi apa meceli bumbung bulan jarang. Ya jagong sik ah. Ora kepenak ngerokok karo but gawe. Ini iki yo kuangen rasane suwi ora tau awur. Bocah wis do rampung burung yo lek ngaret yo. Tak telepatine dhisik. Wah, dilongkas rene. Tenang. Tenang wae. Loh, Bu. Ya lah, Bu. Nggih. Walah. Samangke tak goleki omahe sik endi? Walah nggih niki gubuke kula. Karang terus takon-takon nang kono kae kok Walah. sampe kesasar. Nggih. Monggo ya pinarak. Oh lah iya. Pinarak teng gubuke kula nggih kados iya. ngeten niki. Oh lah iya Mas ya. Wonten perlu napa, Ibu? Lah wong sak anu Mas iki lak wis lawas ora kerja to Mas. Nggih. Tak kirake nek lara apa kepriye Nggih, wingi niku nggih meriang kula, Ibu. Walah. Nggih, monggo pinarak riyen. Nggih, pinarak mlebet mawon. Oh iya. Mboten sekeca nek Walah, ngobrol teng dalan ngeten Walah, iki. iya Mas ya. Niki nggih. Oh iya. Monggo mriki. Iya. Mbak. Iki ana jeraganku rene, Mbak. Nggih ngeten iki nggih. Padha wae Mas, Nggih. padha wae. Lah Wis monggo pinarak. iya. Ngapuntene lho niki. Ora apa-apa, padha wae sementing do sehat to Mas. Nggih. Kaya ngono kuwe. Si mbok ndi kok dinang marah-marah. Mbak. Piye? Ki lho. Nggih jangan ke kowe. Nika li wonten juragan niku. Ono apa? Kok pengen ditemoni to, Mbok? Sopo? Juraganku sing aku kerja karo Buker karo Gatro. Bosmu to? Heeh. Si Allah, kowe ora ngomong ket mau lho. Lah to, Mbok, wis to, Mbok. Ayo wis barang lho. Masyaallah. Ana tamu agung iki lho, masyaallah ya Allah Gusti. Kok jenengan kok purun kersa tindak wonten gubuk kula ngoten lho ya. Nggih, kula kan ngrasa napa kesandung to kok kesandung. Tersanjung tiyang kados jenengan niku kok kersa tindak teng gubuk kula ngoten lho. Jan. Ya Allah, gubuk jenengan kan sae, bagus ngoten to. Lah nggih mboten Budhe, sami mawon. Kados mekaten menika sami mawon. Mboten dengan mrikan nggih marmer sing gurene cing larang-larang kae lho dong ya. Salah gitu. Paturane ya. Jan. Mbokmu urung sing gawe apa-apa. Mboten apa-apa to, Mbok. Wis biasa. Kula niku nggih pun ngeten iki pun bahagia kok. Gadah mbok sing perhatian pun.
Ono tamu agung mbok ya gawe. Walah, jus gawe nggih. susu apa kopi teh ngono lho. Jus napa sing dijus godhong gedang di jus nih kok. Sak-sake lah. Oh ya ndak usah repot-repot to, mboten usah repot Bude. Nggih. Gawe ora penak lho. Nyun apunten nggih, karang anake kula sok kadang lali ngoten niku. Sami mawon Bude, lah mboten menapa-napa. Nggih. Iki enten napa to kok? Tenang niki napa nggih Mas Jala Dong nika kok pun dangu mboten mlebet nyambet damel. Walah, yo. Kakinten sakit napa pripun ngoten to? Sing gedhe pangapurane kae. Anu Walah, lara nggih. wudhu. Suwun ya Mas ya. Aja dijelaske to, Mbok. Lah emang nyatane lho. Ya isin kene iki. Oh ya pangapurane yo. Mbok digawake kok udang putih tok lho. Lah wonten lho Mbok, lah sapa saiki ne jus apa Ya kae? jus apa? Keluah di jus. Lah yo Nah, sembarang. terus kon susu. Heeh. Wedhuse kae diperes dhisik Yo gorene. kopi-kopi ngono lho. Kopi pirang-pirang wite ning wit isian. Aku kopi tak jagjok seminggu punjul wae. Masa masalah. Lah iya to, Mbok. Sampun lah Bude, Mas. Wis Nyun matur apunten suwun nggih. Malah banget. mung enten ngoten niku. Nggih, ngapunten. Matur Ya suwun Allah. iki lah nggih. Ketekan tamu ageng kok ora duwe apa-apa, panganan ora duwe. Lah dasare kowe iki, Mbok. Nggih nyun apunten biasane panganane burger lho padahal lho. Ya Allah. Mbok. Nggih, Mbok monggo sekecaken nggih. Alah, nggih, Tak nggih, neraske ngumbahi. Oh alah nggih. Ya. Oh nggih. Nggih ngoten niku, Bu. Lah iki lho Mas, arek ngenai apa ki jenengane gaji bayaran sik kala wingahane Mas nyambet gawe karo sapa kae? Mas Gatro karo Mas Bogel. Ki nanging ki ana catetane karek sampean apa ya? Kowe didom-dom ya Mas ya? Oh, nggih, rumah kula niki malah kagem kula sedaya niki. Ora kowe nganu apa ya? Wong telu, Oh, Mas niki Gatro. dindom, tiang tiga. Iya, Wah, kowe nggih. catetane wis nang kono kuwe kabeh. Nggih. Heeh. Nggih ngapunten lho simboke kula nggih kados ngoten niku, Bu. Alah, ora apa-apa malah seneng. Nggih, monggo Piyantune duduk gek sisan, Bu. ramai pol. Iya. Nggih. Nggih. Nggih ngenjang kula tak mangkat nyambut damel Walah, malih. iya. Ya sakwise tak parang dhisik ya Mas ya. Walah, nggih kok kesusu to, Ki Bu? arep nimbangi anu apa jipang karo kacang kae. Walah. Wis oleh pirang-pirang ton ngono kae. Walah jare. syukur lemu-lemu berarti, Bu. Walah, nggih. Ya wis ya Mas, tak Walah. permisi dhisik. Nggih kok Olah, ya, kesusu to, Bu. ora tak gampang rene maneh ya Mas ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam atas nggih, Bu. Ya. Jan temenake cah. Nek wis kadung sugih motore ya apik ngono ya. Tak antenane liwat suarane mesine kaya apa? Uduk-uduk apa edek-edek. Wow, uduk-uduk ternyata. Nggih, Bu. Bosmu ning ndi? Ya mun wangsul to, Mbok. Walah, ren tak kandhani tak kandhani. Nah, pripun, Mbok? Bosmu iki genahe ora umum. Heeh. Terus grapyak wong iki ora sombong ngono kae to. Dadi anak wedok ora. Ya duwe jane, Mbok. Tapi Ya mbok cedhaki apa kae lho. Apa kae jenenge iki? Jejekate. apa? PDKT apa kae lah. Alah, Mbok. Lho anake lho isih SMP. Si cilik ta? Isih cilik lho kok nyedaki lek kepiye to, Mbok? Ya apa dingu nganti pirang tahun ngono. Ya, dingu. Lah kok aku selak putihen to, Mbok ya. Ya apa to formalin. Lah engko nenek wis ora gelem mancur kongkon Ayo dicuri nggo bathok apa piye? waduh, Mbok dadak ngundang tukang sanyo ben Apa-apa. iso mancur Kan neh. iso nganu memberbagi nganu Apa? keturunan apa nganu kae. Alah dasare simboke ancen matre, biyen iki matre to, Mbok? Ora, lha nek matre apa aku gelem karo bapakmu. Bapakmu modal apa, Jal? Lah ya Mbok ngono kuwi iki tergantung pilihanku lah, Mbok ngono kuwi. Ngono to. Ya iya ngono nek kan iya nenek aku seneng, Mbok. Nek ora seneng nek dipaksa kok pegatan aku dadi duda, Mbok. Piye? Alah, jan ora apa-apa lho dipaksa. Padumu, Mbok.
Ya wis lah, Mbak, ngono aku tak ngeneki ning ndi? duwite bugel karo Gatro. Kowe ki ning ndi kok malah kandhani kok malah sah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Ngono kae lho. To, Jan. Wong iki dikandani wong tuwa kok kan penak nek oleh wong sugih. Jadi iso memberbagi keturunan, ya memperbanyak anak barang, ungkang-ungkang ngono kae itu tinggal wis tinggal ngopo ngono lah. Aduh, opo iki? Lali urung ngopi mau ki kok. Arak ngopi rene iki mene rasane mak piar. Mbak, kopinya satu. Bukan AQ, tuh Wah. masnya. Oh iya. Mas, kopinya satu, Mas. Oke, siap. Duh, kok nggak ada cowok-cowok liwat ya? Aku kan butuh belian cowok yang tampan. Kok nggak ada yang liwat ya? Iki cewek temenan apa cewek jadi-jadian? Kok nek ditamat kiki kok ya kaya artis India. Coba. Demi ngene sah. Walah. Ini penake ngopi ngono yo. Walah. Marane arek ngeneke duwite Gatro karo bugel malah udanan ngiyup dhisik sah. Untung ono bubuk. Halah. Bludhuke gede-gede nih kan. Ngopi ning warung kae mesti regane yo larang. Po duwite tak nggo tuku kopi ae nraktir Caca sok-sok sugih ngene. Mantep. Wocok e kayane. Nek dihapusi wae rasa dineke duwite. Bathi tok pokoke. Los. Anggere nangin seribit ngene. Seribit. Wih kok do ilang? Lho, kok do nang kene? Nonot ngiyop, Mas. Di luar hujan, Mas. Oh iya, bareng dan deres ya. Iya, Wis Mas. kono, Bombe. Iya. Ya, Mas. Kok jek wis ora udan. Tak metu wae nek ora udan ngono. Oh, iya. Kopine urung, Mas. Oh iya, Mbak, engko tak gawake metu. Oh iya, siap. Wah, gak hujan nih. AQ mau keluar juga ini di latar. Aduh, hujan maning. Wah, Jan, mah udan maning iki harapan yo. Malah seger, Mas. Lah iki, Mbak, kopine, Mbak. Walah iya. Iki gorengane. Oh iya. Suwun ya, Mas ya. Iki, mau masuk monggo. lagi. Oh iya. Halo. Oh iya, Pameran temen. aku. Wah, sang panjenengane Mbak iki. Lah kuwi iki. Kenapa? Kayak gayane kaya artis India. Enggak. Jen. Saya sendiri. Kok ning pameran. Apa? Udah ditransfer 5M. Ya makasih ya. Oh, toko saya diurus ya. Saya Akio di sini sibuk sekali nih. Oh ya. Pameran sombong amat sih Mbak iki. Masa iki kadang kok sombong ora duwe. Oke. Mira. Oke. Wah, sang aja Mbak iki. Oh, Mas, ya. Mas. Saya. Oh, Mbak. Ya, gorengan siji karo
Kopine siji, lanjut sepiro? Ora maksude kopine pirang seruputan terus iki pirang cokotan gorengane. Kopine ke 5 serutupan. Yuk gorengane ke 5 cokotan, Mas. Sik. Tak cek wae ono CCTV, Mbak. Tenang. Oh, mau gorengane kabeh 8 cokotan. Berarti 16.000. Soale sak cokotan 2.000, Mbak. Nah, njuk kopine mau 5 seruputan, sak seruputan 3.000, dadine 15.000. Kabeh totale 31.000. Lho, warung apa to, Mas? Kok warung kok regane larang banget. Ini warung omset terbesar iki, Mbak. Ini warung ini beda dari yang lain, ini paling warung sultan ini. Nah, ini. Oh alah, iya. Bayari. Aduh, kasihan ibu itu minum kopi sama gorengan, nggak kuat bayar. Pengen tak ruwes kowe iki, Mbak. Anggepe aku kira teng bayar, nyong kate bayar po. Ya Mas, duite. Sosok mana ora rene meneh. Matur suwun, Mbak. Terima kasih. Selamat datang kembali. Kiaro Tidak ada uang. Mumpung wis rada terang ta. Mumpung duduke gledeg-gledeg. Golek warung kopi, none ono anget-anget. Iso terang. Kayak cewek. Kok bawaane kok mata ngono. Cak sik iki. Ora sini. Yuk. Isi, Mbak. Kayaknya bangkunya kosong. Boleh nggak aku duduk di sini? Boleh, Mas. Iya, daripada kosong kayak hatiku, mending aku isi. Kayaknya kok sendirian, Mbak. Ya ini, Mas. Yalah, boleh dong aku temenin. Boleh banget, Mas. Lama pengen cari yang mau menemani aku. Wah, cocok ini, Mbak. Aku juga lagi butuh teman ini, Mbak. Kenapa, Mas? Itu Mbak, apa? Mbaknya udah pesan kopi belum? Nih, sudah. Yalah. Wah, dingin gini enaknya emang minum yang hangat-hangat, Mbak. Ya, Mas. Iya, sambil ditemenin aku pasti lebih hangat, Mbak. Iya, Mas. Yang kaya ngono. Astagfirullahaladzim. Innalillahi. Kok pergi, Mas? Tunggu. Oleh tombo. Asik iki. Wis genah nek iki tulen wis pasti. Mbak. Dek Marni, Dek Lastri. Mas. Duh. Dari mana mau kemana? Melaku-melaku. Waduh, mlaku-mlaku nggur wong loronan tok tak kancani ya. Mlaku-mlaku ning ndi? Tuku cilok. Jangan wong gombal. Aduh, aja ngono, Dik. Gombal-gombal ngene ya kuat lho, Dik, nek nggur. Ngono ya. Iyamu. Dek ora ya, Dik, awe tenanan lho. Waduh. Jan. Ayo bakar jagung ya, Dik. Ning kono, ning legok kono. Ono apa jagung? Ya tak tandurke sik nek ra ono lho, orang kepiye coba awi. Pengorbanan ini perlu, Dek. Gelem? Iya. Ya ayo. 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 Iki lho, sing tak pingin yo ngene iki, Dik.
Mas, bayar. Oh iya, Mbak. Piro, Mbak? Iki gorengane 5. Iki kopi susu siji. Sik. Iki kopine sak gelas diombe pisan, ya njuk dadi 3.000. Gorengane siji juntal pisan. Njuk 2.000 ping 5 10.000. Lho iki menungso apa demit to iki ya, jen. Masyaallah. Wis ora apa-apa iki. Dadine 13.000, Mbak. Oh. Murah sekali. Ya, Mas. Oh iya, makasih ya, Mbak. Dadah. Bakar jagung ini kok mana ya, Dik ya? Ini kena gua anget-anget. Hati-hati, Dek, aja mikir-mikir, Dek. Aja mikir-mikir. Kene, nyedak kene. Awas lho, Dek, lunyu dalane.